Besok yen sampean wis gedhe, ojo lali dijogong ibadahe. Besok yen sampean wis gedhe, tulung ojo lali baktine marang ibu lan bapake. Mergo anak lanang kuwi kudu iso nyangga abot bebane dunya. Sangune mung restu lan donga nggo ngadepi pacoban kang teka. Dadi yo lanang tenanan sing ora kakean crita, muga diparing pepadang lancar golek sandang pangan, oleh rejeki kang halal, restu ibu lan bapak ora bakal ilang. Elingo iki pesene wong tuwa, merga anak lanang kuwi kudu iso nyangga abot bebane dunya. Sang umum restu lan donga nggo ngadepi pacoban kang teka. Dadi yo lanang tenanan sing ora kakean crita, muga diparing pepadang lancar golek sandang pangan, oleh rejeki kang halal, restu ibu lan bapak ora bakal ilang. Restu ibu lan bapak